Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng enjing para siswa. Sugeng penampihan malih kaliyan pembelajaran bahasa Jawi kelas 8. Ing dinten niki kita bakalan bahas ulangan 5 tasik tembang macapat Dandang Gula. Sebelum kita melanjutkan pembelajaran hari ini, kita berdoa terlebih dahulu. Doa saderenge belajar. Monggo sareng-sareng. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma akrimni binuril fahmi wa akhrijni min dhulumatil wahmi waftah li abwabal ilmi wansur alayya rahmataka wa dhakkirni ma nasitu ya dzal jalali wal ikram. Rabbi zidni ilma warzuqni fahma. Amin ya rabbal alamin. Para siswa, ing dinten meniki kita bakalan mempelajari KD keterampilan 4.5, yaitu mengubah teks tembang macapat menjadi teks prosa. Indikator yang akan kita pelajari pada hari ini yang pertama yaitu melakukan tembang macapat Dandang Gula, memfrasekan atau mengubah tembang macapat Dandang Gula menjadi teks prosa. Setelah itu menceritakan kembali isi tembang macapat Dandang Gula. Kita lanjut. Para siswa, tujuan pembelajaran hari ini yaitu setelah belajar tentang titi laras tembang macapat Dandang Gula, peserta didik dapat melakukan tembang macapat Dandang Gula dengan bahasa Jawa yang baik dan benar. Setelah belajar tentang gaya bahasa dalam tembang macapat Dandang Gula, peserta didik dapat memparafrasekan atau mengubah teks tembang macapat Dandang Gula menjadi teks prosa dengan menggunakan bahasa Jawa yang baik dan santun. Setelah itu, setelah kalian mengerti tentang tembang macapat, kalian menceritakan isi tembang macapat Dandang Gula dengan bahasa Jawa yang baik dan santun, baik secara tertulis maupun secara lisan. Minggu kemarin kita sudah mempelajari carane nemokake isine tembang macapat. Ada 6: negesi tembung, mangerteni maknane, gathukake maknane tembang macapat ing saben-saben gatra, goleki dudutan utawa kesimpulan, gathukake maknane, lan nyimpulake maknane utawa isi tembang macapat kanthi wutuh. Minggu kemarin kita juga sudah membahas carane nembangake tembang macapat nggih. Ada 7. Yang pertama harus menguasai dari tembang tersebut karena tembang macapat itu ada 11. Kudu ngerteni wateke, kemarin sudah kita pelajari wateke dari tembang-tembang macapat. Di buku bahasa Jawa kalian pun sudah ada di halaman 110 nggih. 3 mangerteni guru lagu, kudu ngerteni tegese, nguasani lan mangerteni duning adegan. Yen toh amiwiti nembang, gumantung wates tibaning swara dhewe-dhewe. Yang terakhir ngerteni lan nguasani. Ya, itu carane nembangake tembang macapat. Kemarin sudah kita pelajari. Sekarang mangertine titi laras. Apa sih rek titi laras iku? Titi laras yen ana ing istilah seni musik saemper karo tangga nada. Di dalam seni budaya mungkin kalian sudah mempelajari apa itu tangga nada. Asale saka tembung titi kang ateges angka, tulis, notasi utawa lambang lan laras tegese susunan nada. Dadi titi laras iku notasi, tulis, huruf, angka utawa tembang kang nuduhake laras tartamtu. Maceme titi laras iku ana loro. Laras slendro iku salah sijine laras ing gamelan. Sakliyane slendro ana uga pelog. Ana 5 swara dumadi saka swara. Ini yang laras slendro. 1, 2, 3, 5, 6. Ini yang namanya 1, 2, 3, ini namanya titi laras. Diwaca 2 5 6. Laras rendo ora ana swara 4 karo 7. Sing keloro, laras pelog beda karo laras rendo kang mung dumadi saka 5 swara. Ada 1, 2, 3, 4, 5 suara kalau slendro. Sedangkan laras pelog itu ada 7 suara. Dumadi saka 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Diwaca 2 4 5 6 pi. Itu adalah macam-macamnya titi laras. Ada 2, laras slendro dan laras pelog. Kita lanjut. Pangertine cakepan. Apa sih cakepan? Cakepan yaiku naskah, teks utawa saire tembang kreasi utawa tembang mocapat. Cakepan tembang iki sejatine ora beda karo wangun geguritan kang banjur dilagokake atau dinyanyikan. Monggo dipirsani lan diikuti video ing sebelah. Ini ada di buku kalian halaman 114. Roma 6 6 6 1 6 6 6 6 6 6 6 6 Itu tembangnya ada di buku kalian halaman 114. Sambil dilihat videonya, silakan lihat buku kalian biar bisa menirukan. Pamedare wasitaning ati cuman toko aniru pujangga dahat muda ing batine nanging kedah kinunggung datan weruh yen akeh ngesemi amaksa hangrumpaka basa kang kalantur tutur kang katula-tula tinalaten rinuruh kalawan ririh mrih padhang ing sasmita. Ya, itu tadi adalah contoh dari nembangake tembang mocapat Danang Gula. Itu bisa sampeyan lihat di halaman 14. Kita lanjut. Cara ngowahi tembang dadi prosa atau merubah tembang mocapat menjadi prosa. Sing pertama yaitu negesi saben tembung kanthi nggoleki ing bausastra utawa basa Jawa, yaitu mencari kalimat-kalimat atau mencari arti dari kalimat tembang-tembang tadi. Ngrakit tembung-tembung mau dadi ukara kanthi paugeran panulisane karangan utawa gancaran utawa prosa, kanthi cara bisa nambahi tembung katerangan utawa tembung penggandheng. Panulise kudu ngugemi tata tulis lan tandha wacan sing bener. Di bawah ini ada contoh ngowahi tembung. Ini yang tembung mocapatnya. Werdining Kang Wasita Jinarwi, wruh ing kungkum iku watekira, adoh marang kanistane pamicara puniku, weh resepi ingkang miyarsi tata krama puniku ngedohake panyendhu, kagungan iku kinarya ngumpaboga dene kelakuan becik, weh rahayuning raga. Arti sebelum kita dijadikan prosa atau dijadikan kayak paragraf, kita harus mencari dulu arti dari tembang-tembangnya atau tembungnya. Contoh ini, werdi artinya makna, warsito artinya pitutur, jinarwi, mana jinarwi? Ini jinarwi artinya kedo dikandakake, kanistaan, ini kanistaane, tumindak ala, miyarsi ndelok, kagungan kabisan utawa keterampilan, boga pangan, rahayu selamet. Setelah itu dari tembung-tembung ini dijadikan satu menjadi suatu paragraf. Nah, ini bentuk prosanya. Wose sawijining pitutur wong urip kudu ngerti. Kan ada tambahan tadi ada tambahan kalimat keterangan atau kalimat penggandeng. Kudu ngerti hukum supaya adoh saka tumindak ala. Yen micara iku kudu gawe seneng atine uwong. Tata krama iku bisa ngedohake rerasane uwong. Keterampilan uga digunakake nganggo nyambut gawe, dene tumindak becik iku perlu supaya uripe bisa selamat. Itu adalah bentuk prosanya. Sebelum jadikan bentuk prosa, dicari dulu makna dari kalimat-kalimatnya. Tugas hari ini yakni keterampilan KI 4, yakni keterampilan, yaitu lagukan atau tembakan tembang mocapat di bawah ini seperti contoh tembang di atas. Kirim hasil tugas kalian dengan pesan suara, kirim di WA Bu Ainur. Ini nomor WA-nya. Oh ya, untuk tembang mocapatnya kita ambil di buku kalian halaman 114. Ini sampun ada. Sampeyan ambil yang bagian ini. Bentar. Ini contohnya seperti contoh yang ada di video tadi. Sedikit saja enggak apa-apa. Yang penting kalian bisa melakukan. Pamedare wasitaning ati, jumantaka aniru pujangga. Sedikit saja enggak apa-apa. Hasil dari tugas kalian kirim melalui pesan WA saja, pesan suara di dalam WA. Nggak usah di e-learning, nggih? Dah. Paham nggih? Nah, kalau sampun paham, saya cukupkan sekian untuk materi hari ini. Ini adalah pertemuan terakhir dari bab yang kedua atau bab yang kelima tentang tembang mocapat. Tetap semangat. Tugas-tugas yang belum dikerjakan segera dikerjakan dan bisa dikirim lewat WA Bu Ainur. Oke. Ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur suwun.